Cariyos jagating lelembut kanthi rairaan pesugihan tali pocong kaserat dening DRS Subagio kapethik saking kulawarti Jogolodang nomor gangsal 1 Juli tahun 2026 sugeng midhangetaken. Prayoga jeneng Singlon kang mapan ing Kabupaten Wonogiri Ering Kidul ngupaya bisa dadi wong sugih kaya juragane. Wektu prayoga buruh ngidherake roti ing kampung-kampung. Anggone ngidherake roti iku numpak pitontel. Ing Wonogiri iku dheweke mengkos dene asline saka Solo. Sadurunge dadi buruh ngidherake roti iku, dheweke dadi tukang parkir ing toko roti ing kutha Solo. Saya suwe tokone saya sepi. Dadi penghasilane saya sithik. Kanggo kebutuhan saben dinane pancen kurang. Mula juragane kandha. Go yen dadi tukang parkir asile kurang. Kowe gelem apa ora ngidherake roti ing kampung-kampung? Asile lumayan lho. Dheweke banjur mangsuli. Purun, Pak. Bareng krungu jawabane prayoga, juragane sing duwe toko roti banjur nerusake kandhane. Minggu ngarep kowe bisa ngidherake roti ing kampung-kampung ndak bayar luwih akeh tinimbang karo kowe yen dadi tukang parkir. Mula wiwit minggu ngarep dheweke banjur ngidherake roti ing Wonogiri Ring Kidul. Malam minggu kancane prayoga ing Solo mara ing omahe. Rikala ing Solo Sarjoko kancane prayoga pancen ora tau pisah karo dheweke. Kejaba kanca ing kampung uga kanca sekolah ing SD nganti SMP. Wong loro padha ngobrol bab rikala sekolah ing SMP. Kandhane Sarjoko, "Go, aku tau kelingan yen ulangan basa Indonesia kerep ngepek to?" Prayoga mangsuli sinambi guyu cekikikan. "Iya, nanging ora tau konangan gurune." Prayoga banjur bales, "Yen panjenengan kerepe bolos lan kerep didukani Pak Guru, kelingan to?" Sarjoko mangsuli, "Pancen iya e." Saiki Sarjoko dadi pedagang kang sukses, duwe toko lan omah tingkat. Kejaba iku uga wis duwe mobil 3. Prayoga takon marang Sarjoko, "Mas, kepriye carane panjenengan kok bisa dadi wong sugih iku?" Jawabe Sarjoko, "Kudu nyambut gawe lan nganggo pesugihan." Sarjoko banjur nerusake, "Yen panjenengan kepengin kaya aku, ayo ndak terke nggone dukun pesugihan." Prayoga mikir banjur mangsuli, "Gelem, Mas." Sarjoko banjur nerusake kandhane, "Besok malam minggu panjenengan ndak terke menyang omahe Mbah Dukun." Jawabe Prayoga, "Yo Mas, gelem." Malam minggu candake prayoga diterake ing omahe Mbah Dukun jenenge Mbah Supadikrama. Sarjoko banjur parkir mobile bareng wis tekan omahe Mbah Dukun. Sarjoko uluk salam. "Assalamualaikum, Mbah." Saka njero omah Mbah Dukun mangsuli,
Waalaikumsalam. Mlebet kemawon. Sarjoko lan Prayoga banjur mlebu ngomah. Sabanjure Sarjoko matur, "Mbah, sowan kula ndumugiaken Mas Prayoga badhe nyuwun pesugihan." Mbah Supadikrama banjur ndangu Prayoga, "Mas, pesugihan apa sing panjenengan kersake?" Wangsulane Prayoga, "Ingkang boten ngangge tumbal, Mbah." Mbah Supadikrama banjur njelasake werna-werna pesugihan kang nganggo tumbal lan kang ora nganggo tumbal. Pesugihan kang nganggo tumbal contone babi ngepet, putri celeng, kandang bubrah, tuyul. Dene pesugihan kang ora nganggo tumbal, Dewi Lanjar, mantra ajaib, tali pocong lan sak piturute. Yen Mas Sarjoko ngertine pesugihan Dewi Lanjar ora nganggo tumbal. Nanging umure suda 7 taun. Bareng wis mikir suwe, Prayoga banjur matur, "Mbah, kula milih tali pocong." Mbah Supadikrama banjur jelasake yen kudu golek tali poconge prawan ing kuburan. Banjur tali pocong iku kanggo naleni boneka. Tali pocong lan boneka dilebokno ing kotak. Saben malam Jumat kudu dibuka. Bareng oleh penjelasan maneka warna, Prayoga banjur pamit mulih. Bareng wis tekan ngomah, Prayoga banjur golek tali pocong ing kuburan desa. Sing lagi wae ana prawan kang dikubur ana kono. Prawan iku mati jalaran tabrakan. Dheweke nitih motor tabrakan karo truk gandeng. Malam Jumat, Prayoga mlebu ing kuburan desa. Jujuk ing makame prawan kang lagi 2 dina dikubur ing kono. Makame prawan mau diduduk dening Prayoga. Bareng wis asil njupuk tali pocong, kuburan mau banjur diuruk meneh. Prayoga banjur mulih tekan ngomah banjur ngaso. Esuke menyang pasar kanggo tuku boneka. Sorene boneka mau banjur ditaleni nganggo tali pocong. Udakara jam 12 bengi, boneka mau dilebokake ing jero kotak, banjur diselahake ing longan ngisore turu Prayoga. Dheweke banjur ngucap, "Hei, jin sing mapan ing sak jerone boneka, sira sun sajeni sega putih, jangan gurih. Mula aku wenono rejeki." Prayoga banjur mapan turu. Sabanjure Prayoga banjur nyambut gawe kaya adat sabene, yaiku ngidherake roti. Saben malam Jumat jam 12 ana swara plethok lan katon cahya warna kuning sing ing mburine ana wong wadon ayu mangslup ing sakjroning kotak. Esuke Prayoga buka kotak iku. Saiba kagete. Ing jero kotak ana tumpukan dhuwit gunggunge mayuta-yuta. Suwe Prayoga dadi sugih. Banjur mandheg anggone ngidherake roti. Bareng wis 5 taun anggone ngingu tali pocong, Prayoga dadi wong sugih. Dheweke duwe toko roti kang gedhe, duwe omah cacahe ana 4. Saiki Prayoga pantes yen sinebut bos. Karyawane kang resik-resik, omah sing ana 2. Garwane yaiku Indriati, jeneng Singlon, uga melu ngawasi tokone. Anake ana 2, sing siji kuliah, sijine isih sekolah SMA. Bareng dadi wong sugih, dheweke saiki dadi wong sombong. Dadi Prayoga ora disenengi karo tangga teparone. Pager ngarep omahe digawe dhuwur. Saking akehe duwite, dheweke duwe demenan kang sinebut wanita simpenan. Ora mung siji, nanging nganti 2-3.
Kabeh demenane iku digawakake omah siji-siji. Mula duwite banjur entek. Bareng bojone Indriarti ngerti yen Prayoga duwe demenan, dheweke kerep padu. Jalaran Indriarti ngerti yen duwite diwenehake demenane. Kerep anake ora diwenehi bayaran kanggo uang kuliah. Mbok menawa kakean pikiran, Prayoga awake dadi kuru, kari balung karo kulit. Pirang-pirang penyakit padha teka, kayata darah tinggi, diabetes, jantung lan asam urat. Dheweke kerep mlebu metu rumah sakit lan kanggo ragat mertamba ing rumah sakit iku nganti ado lemah lan omah. Saben malam Jumat, kotak dibuka ora ana duwite. Malam Jumat kliwon, Prayoga ora bisa turu. Udakara jam 2 esuk, udan deres lan ana swara gembrobyak. Banjur katon wanita nembus tembok mlebu kamare Prayoga. Wanita iku mripate jegureng, untune lincip-lincip kaya untu tikus. Sandengane katon putih, lemburuk saka gulu tekan sikil. Wanita mau ngadeg, ana cedhake Prayoga banjur celathu. Prayoga, balekno kendhitku. Yen ora kok balekake, kowe bakal ndak sirnakake. Bareng kandha mangkono, wanita mau banjur ilang lap. Prayoga banjur lungguh deleg-deleg, kelingan yen dheweke uga mikir apa wanita iku sing duwe tali pocong. Tarane Prayoga saya nemen. Dheweke banjur mara ing omahe Mbah Supadikrama kang aweh pesugihan tali pocong lan diterake sisihane Indriarti. Bareng wis tekan omahe Mbah Supadikrama lan wis padha lungguh ing ruang tamu, Prayoga banjur matur, "Mbah, kula sakit menika menapa jalaran pesugihan tali pocong?" Mbah Supadikrama rumiyin ngendika, "Pesugihan tali pocong iku ora nganggo tumbal." Mbah Supadikrama banjur mangsuli, "Pesugihan tali pocong iku ora mawi tumbal, dene panjenengan sakit amarga polahe panjenengan dhewe." Prayoga uga jelasake yen ditemoni wong wadon njaluk supaya tali pocong dibalekake. Mbah Supadikrama banjur ngendika, "Waduh, gawat Mas, iku kudu enggal dibalekake. Mula malam Jumat kliwon besok kudu dibalekake. Syarate kudu nggawa kembang soko lan mawar, menyan ireng lan uga nggawa lenga wangi. Acara balekake tali pocong iku dipimpin dening Mbah Supadikrama." Bareng wis oleh penjelasan, Prayoga lan sisihane banjur pamit mulih. Rong dina Prayoga golek syarat. Bareng wis lengkap, malam Jumat kliwon, acara mbalekake tali pocong kawiwitan. Kembang soko lan kembang mawar disebar ing kuburan. Tali pocong diolesi lenga wangi. Menyan dibakar. Tali pocong diselake ing dhuwure kuburan. Bareng kemelune keluk menyan, Mbah Supadikrama ngucap mantra. Rampung ngucap mantra, tali pocong murup mumbul banjur niba mlebu ing kuburan. Banjur ana wanita nyelorot saka langit lumebu ing kuburan lan krungu swara lamat-lamat, "Matur nuwun, taliku wis kok balekke." Bubar iku kabeh lelarane Prayoga mari kabeh. Prayoga banjur ngucapake matur nuwun marang Mbah Supadikrama. Larane Prayoga jalaran polahe dhewe. Pancen bener, nanging sejatine uga minangka tumbal anggone golek pesugihan. Upama tali pocong ora dibalekake, mesti Prayoga tumekeng pati. Sejatine Mbah Supadikrama ngerti yen pesugihan iku kanggo tumbal. Nanging dheweke jelasake yen ora kanggo tumbal, jalaran ben Prayoga wedi lan mantep. Cutel.